Mbak Kayen ki ilik. Gak mau. Iki bocah cilik iki. Ya kayak Tito itu aja. Oh kayak Tito. Kena tumbal proyek. Ah, amin. Asoy. Ayo. Owe. Ayo Mas Dwi. Mbak Dwi. Mbak Dwi karo Mas Eko. Ngalik-walik. Oh. Asik. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadengaran tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani Keleresan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen urun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi tope wong lekan golek ngomong iki blonjo wong banyu badhe pindah Ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo neng pasar pani kandhane apa ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting susu ngelang ya ben rondo dijamin kepling iya Jajale. kicau mania ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadengaran tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang anggur kula Keleresan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada
matur suwun. Nggih. Semenun. Matur suwun ugi Pak Kasihan niki wau sampun Oh menika lembang bapak ingkang rondo Soibul tembang. aja. Heeh. Masya niki. Allah, matur semen nuwun Jan nggih Bapak. Polres.